Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarahham wa tahannan ala abdika wa rasulika sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahamma ba'd. Hadaratil afadil sadatil ulama wal masyayikh al-izzah wa fil muqaddimah sahibul fadilah akhid doktor, profesor, kiai haji Said Agil Sirat yang terhormat, para pejabat baik sipil TNI maupun Polri, para bini sepuh, sesepuh, ibu-ibu, khususipun Ibu Nyai Asrori, derek-derek sedoyo, para wali santri lan sedoyo keluarga besar pondok pesantren ingkang kula mulyakaken, kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala ingkang sampun marengaken kula dalu punika sowan panjenengan sedaya dalam rangka haflah akhirus sanah lan haulipun almarhum wal maghfurlah Kiai Haji Asrori. Mugi-mugi angin kita kempal wonten majlis ingkang sae kanthi niat ingkang sae punika pikantuk ridho ing Allah Ta'ala, barokah manfaat fid dini wa dunya wal akhirat. Dan ini pun marem kita sedaya mirengaken tausiah lan mauidhahipun derek kula Profesor Dr. Kiai Haji Said Agil Sirat kalawau sing paham. Mergo tak delok kok tak mantuk-mantuk kabeh iki paham kabeh apa. Jadi ini ki api-apian adan terus langsung donga mon nggih. Para rawuh sedaya, kula niki nututi haflah mriki niki saking Nganjuk Jawa Timur. Nganjuk. Jadi niki isih rada gloyor-gloyor niki. Alhamdulillah iki kula ningali acara Dik Dalu tenggene Nganjuk sak dereng ini tenggene Sumenep Madura, acara kok hol terus ae. Kula kadang-kadang mikir apa jane wong-wong iku do rindu karo sing wis mati apa piye, mergo ora keduga karo sing isih urip. Kula kadang-kadang mikir-mikir ngono, kok rindu iki kok hol. Kolege Ghazali kalau begini, niki kolege Asrori. Jadi kepengen nostalgia kan tu, ngiling-ngiling kiai mbiyen kok ngono api, iya iya. Kiai saiki kok ngono. Lha niki kadang-kadang nggih tersinggung tersinggung nek ana kol ngeten niki. Nggih. Tapi jadi ini bapak kula ini ya untungnya kok Kiai Asrori kok kapundut. Ora kapundut, Said ini sudah jadi apa-apa. Ini barokah. Barokah bapaknya Kiai Asrori ini Said jadi Kiai. Lha. Tapi kualitasnya ya sado. Nek ngilmune ya mungkin ngilmune. Niku kiai niku gak ana loro. Ana kiai sing diundang kiai mergo ngilmune. Ana sing kiai diundang kiai mergo ngilmune lan akhlake. Ana neh nomor 3 niku kiai sing pancen pinter akhlak
akting, pinter akting koyok kiai. Ning sakniki kata ora usah nganggo ilmu akeh-akeh, belajar akting aja. Belajar akting niku mesti delok teng kene Isti napa teng kene Asri teng Jogja niku setahun pun iso nek. Akting niku ngerti apa ora yo akting yo. Aja mondak mantuk orang ngerti kok mantuk-mantuk. Akting niku belajar sandiwara niku. Jadi nangis-nangisan padahal orang nangis. Guyu, padahal orang guyu, orang ana sing diguyu tapi guyu. Iso pegak sampean. Wong nom terus mendo-mendo kaya wong tua, akting sebagai orang tua. Ludruk niku wong lanang akting dadi wong wedok. Niku akting namine. Lah niki wonten tiyang sing ora kiai tapi akting kiai. Lho, dadi watuke barang diatur. Sing watuke kiai gak beda kalih watuke santri niku. Beda. Matuke serbanane, mlakune, mlakune ndiluk. Kiai sing kusuk niku mlakune ndiluk.